Ayo. Wilujeng siang Pak Yul. Sami sehat Mas. Pangestune gering-gering bulet. Napane sih gering? Awake mikirnya gara-gara wingi ditinggal bojo. Masih teman. Kayak kancaku kok, Jen. Kenapa? Kayak kancaku. Oh ya kan begini ngomong gering-gering kayak kancaku tinggal bojo. Oh iya. Mbak Yuli ada yang beda hari ini. Apa itu? Dari Abang Belis coba dilihat apa coba? Apa itu? Anak. Sing penting sing dadi lakon Ria. Aro sebas awakku dhewe. Tenang, Pak. Nggih. Yang penting hari ini Mas Ren berbahagia gambarane ayu. Ya, alhamdulillah. Anu iki acarane napa, Mas? Acaranya walimatul nikah. Walimatul nikah. Mbak Eni Iswati kalian kalian Mas Bagusri Junaidi. Saking Buni Ayu tambah. Nggih. Niki sampun ijab nggih? Bon. Kaya wingi kancane dewek lah. Pengantene sing pundi niki? Pengantene mungkin dia. Sing pundi? Sing pundi? Oh, di kayak kewajiban. Oh, iki. 5 waktu. Nggih, niki derek dedonga kangge Mbak Eni kalian Mas Tri Junaidi. Iya. Mugi-mugi anggone bangun rumah tangga. Pembialan. Ngomong kok sabar sing asal. Aku urung tahu kok ya. Iya. Tahu apa? Ada kemayu. Mbak Yuli, Mbak Fia. Amin. Ya. Mbak Yuli, ini Pak Yuli saking Mbak Darto. Akan jalan perahu layar. Karo pantelo gede. Iya, perahu layar juga ada di rantai kan orang masalah. Niki ugi kata sing rawuh. Iya. Enten Mas Aris Pariamas. Aris Pariamas saking Kuring rawuh. Banyunya dicek-cekan mau pulang temenan, masalahnya orang trauma kadang kuda. Lensa budaya, lensa budaya. Terus Pak Edri. Iya. Mas Yugo. Mas Yugo. Terus Kang Cilacap. Saking Cilacap. Iya. Kayak kenalan saya punya dengan nyakin. Kenalan Mas, kenalan Mas. Hah? Siapa Mas jenenge Mas? Oh, sing edit Banyumasan Cilacap. Cilacap. Iya. Nggih. Nggih niki saking Nyamping Audio Sound nggih. Nyamping apa nyamping? Bener. Nyambik. Oh, angel banget jenengan. Nyambik. Karo nyambik. Melu ya. Agak kumpul-kumpul ke buana mata. Turunan. Iya, sing sabar. Yo. Demong sandingan medon sekar muda budaya. Yo, bau layar dong.